Sawah warisan. Nek sawasan ora apa-apa. Nak kowe masalah di duit aja mbok tukokno sawah. Lagi no. Mloro wong. Ora kasa ya. Ora kasa. Tapi nak manen dadi beras gelem ngemplok ya. Gelem kok. Menurut cara manggon Ngalor ngidul ngetan ngulon ora apa-apa, kabeh iku ibumine Gusti Allah tok dipanggoni. Iku nak cara aku. ngono. Manggon ngendika ora masalah. Wong ngindari barang susah, ngindari barang angel iku gendeng apa pinter? Pinter. Ini misalnya kebujune kayak betah ndek ora tuwa. Kuwi pinter. Ngemes nang omah kono bet nang omah dhewe. Siji. Heeh. Menghindari masyarakat, menghindari maksiat mah ya. Turun luru impen luru nomor nalo wis. Jujur ya. Rewanganku dulure Nyiloro Kidul. Sopo? Iku jenenge pokoke dulure Nyiloro Kidul jeje waris lho lah. Sopo iku? Nyiloro nemen. Oh alah lumpur kabeh kok nemen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur bolo jagong. Tak moro nang main bae sih. Assalamualaikum. Mbah. Waalaikumsalam. Lah. Malah nyemot udut. Apa, Mbah? Sana rokokan menikmati gitu. Menikmati penggian. Menikmati penggian. Menikmati penggian. Sungsung gabah mau ya menikmati penggian ya. Sungsung gabah maksudnya gabah? Sungsung gabah aku. Maksudnya sungsung gabah kemana sawah warisan apa sawah yang tuku dewi? Sawah warisan. Nak sawahan gak apa-apa. Nak kowe masalah di duit aja mbok tukokno sawah. Lagi no. Mloro wong. Lah malah penak jare penak di sawah. Engko sono nek tuwa pensiun ra kerja garap sawah. Iku ra yo pikirane wong sing cekak-cekak ngono kae. Wong jenenge wong masa depan ku ora ana wong genah. Urung wis mbok pikir masa tua. Wis sok iki ije apa ora ki ora ana sing genah ngono lho. Ngono ya, Pak. Urung wis mbok pikir dajal sawah. Dajal sawah misale kowe duit butuh kono sawah. Iku mloro kowe. Kayak ngono. Udan, galenge mlorot popok galeng. Besok udan nang galenge mlorot popok galeng neh. Karena ning gone pempes malah. Bener popokan ae. Kaya Daud ya. Daud turu wong angel. Orang banyu jadi pangan tikus bengi kuwi rino wengi tunggu tikus. Ora mloro awak masam. Coba tandur misalnya. Iya. Turu tandur jangel. Kaya ngene iki. Turu kombi panen bareng-barengan kono kene. Ora oman kombi. Mau ndek ijo tukaran gor-gor rebutan kombi. Masalah kombi ku, Mak. Iya, masalah ya. Aku bukan tani aku iki, Mak. Ya aku ya cara di sawah ya. Kita dol atebasno ngono. Atebasno ya, Pak. Langsung atebasno kabeh. Aku kan nyisahno. Lah mangan opo? Nempur carane. Nempur. Itu sawah kok nempur. Piye? Wong iki ngene. Ngindari barang angel ku pinter apa goblok? Ngindari barang apa? Angel. Susah. Ngindari barang angel. Susah iku pinter apa goblok? Pinter. Hah? Goblok. Pinter apa goblok? Ngindari barang angel iku pinter apa goblok? Pinter. Pinter, iya. Tapi utane ku angel arek. Makanya aku milih sing pinter kuwi. Aku mau kaya ngono kuwi. Aku mau. Ora kasa ya. Ora kasa. Tapi nak manen dadi beras gelem ngemplok ya. Gelem kok. Ora kan tanurmu aku. Apa? Aku niki mah. Lah apa deh? Awale diporo deh. Dino wong iki diporo sawah. Ora niki rekoso. Makane nak kowe mangan iki ndakno. Wis tak iki lho. Nggih gamis iki lho. Nggih iki lho bojom. Ora iki lho, ndakno kepet digo nyumbang-nyumbang kon. Yasinan. Tak kira mau gekno bojo. Bojomu iki tau mbok gekno ta ora? Ora, bojoku tak kon online dhewe. Oh, kon dhewe. Aku juga kuwi aku iki ora gekno sapa-sapa iki yo. Wong-wong wis tak gekno. Iki lho, oh, nak kowe roh. Oh. Gamis iki. Nak bojo pengen kok pak siji ora apa gak usah bayar. Iku ki aku ki ngono dadi wong iki. Lah, apa rasane bosom ku? Ora ndendeng kok aku sing ganti rugi.
Ngono. Ora apa-apa. Apian ngono lho. Mas Am, malah meranggur. Karo dulur nyanya-nyanya kowe ya. Nyanya. Mas Am. Nek perlu apa mari ini? Ora aku jagong tok aku sepi ning omah. Aku pe iki malah aku iki dicurhati wong. Piye, Mas? Aku boloku kepe nganu. Apa piye? Apa kawin nah. Apa kawin untuk anak tunggal. Anak tunggal. Heeh. Lah, dek iku Piye? cara nganu ku bingung manggone. Ape manggon etan ya diganduli wong tuane kene, ape manggon kene ya diganduli marang tuane ngono lho. Wes kalian belum posisine iku. Posisi apa kae yo. Nah, cara kita memeti ngono. Memeti yo. Cetan tadi. Oh iya. Heeh. Piye? Iki masalah manggon ki sapa jenenge iku, Mas? Nganu rekeman. Oh, rekeman kan gini Mas solusine ki ngene. Masalah manggon iku ora dadi masalah. Iku gak sampe peduli, gak sampe pikir penting kuwi kawin ibadah ngono. Kawin kok niate karo ibadah. Masalah panggonan iki gak penting. Ora penting iku. Masalah, Lah, manggon ndi nggo? Menurut cara manggon iki ngidul ngetan ngulon ora apa-apa, kabeh iku bumine Gusti Allah entuk dipanggoni. Iku nak cara aku. Ngono. Manggon ngendika ora masalah. Gak apa-apa ya. Manggon nang mertuane ya gak apa-apa. Manggon nang medhewe ora apa-apa. Kabeh iku bumine Gusti Allah entuk dipanggoni ngono. Sing susah ki nak ngene. Piye? Misale kok manggon kene kono ora entuk digondeli, manggon kono ora entuk digondeli. Akhire engko malah lunga. Minggat akhire. Minggat terus anak-anak nang noparan perantauan, sekolah kono malah reso mulai susah wong tuane iku kok. Dan iku wonge kandhani, Man, kok nak rabi ku aja mempermasalahno panggonan. Nah bojo pengen nang kono dituruti. Wong nuruti bojo ku apik, ngono lho maksudnya iki. Lah nak sing wedok turun nggone makne dhewe, aku ora keman turun nggone makne. Lah ora dadi kok. Ora apa-apa wis turuti lah kadang kala ngono ya ora apa-apa. Masalah iki ngene, ya aku masalah kandhani sing dhisik mau pertama. Wong ngindari barang susah, ngindari barang angel itu gendeng apa pinter? Pinter. Ini misalnya kok bojone kayak betah ndek ora tuwa. Kuwi pinter. Ngemes nang omahe kono bet nang omahe dhewe. Lho kono wayah panen kok musuh-musuh gaban dah ya. Iya. Wah, jebale neh karo keman kok. Keman rokok noman roman. Ceramahe mbae. Ngono wae. Gak usah mbok pikir. Gak dipikir ya. Yang weton Mas ape? Wetone marere ya apik ngono jarene. Nah masalah weton piye cara wong nek ora nganu? Masalah weton ki ngene. Ora cocok ku nek ana ya wong iki kanggo kabeh ya. Kanggo masyarakat Indonesia Raya Merdeka. Iya. Iku nek masalah weton ki ngene. Misale kok ana weton sing gak cocok. Ku biasane kan disusah ngono. Oh, nak kanggo ku ora susah. Lah. Hah? Lah wong Jawa mereka kawin ngono. Lah wong Jawa menghormati kejawen ngono. Ana cerita ngene, misale ana wong wedok kawin karo wong lanang ngono. Terus ketemu weton kebo gerang. Iya. Kebo gerang. Siji lah mati ngono. Ya bener mati. Heeh. Dukune wis mati. Dukune tuwa. Wis kawin 20 tahun. Iya. Dukune sing ditakoni 50 tahun. Mati dukune sik. Dukune sik mati. Iku ora dadi ora apa-apa nak cara aku. Lah sing gelem anut ya anut sing gak ora wani yo aja anut ngono. Ora apa-apa lho. Kabeh ku udah wis ana sing nakdirno. Jodoh ora bakal ning ndi. Ya ngono. Jodoh rezeki pati kuwi wis ana sing ngatur. Ora masalah. Aja kok kabeh ora entuk, kabeh ora. Padha Gusti Allah yo siji padha wae kok. Ngono dak piye. Ya wis kok ngoro keman tak kandhanane wae. Kandhani terus ana kene, Mas. Nganu aku mantuk pesenan anu ku opo Mas? Aku mantuk pesenan pitakon nah. Takon wae kok. Aku dianggap dukun apa kiai apa. Aku yo biasa tukang jahit ngono. Ya tapi omongan rek koyo ngono-ngono kuwi. Wis takon opo? Aku sik yo. Iya takon opo? Takok melu. Gune iki ora sini. Piye, Mas? Sumbat-sambat curhatan di aku ndek iki wonge. Selama pandemi ra. Iya. Wong bojone ku nganggur. Heeh. Ora kerja blas, wis nek turu. Sing wedok ngenes ngono. Wedok ngenes. Ora apa-apa ora wae. Iku yo. Piye? Yo dadi wong wedok nang wong lanang turu ki jarno. Lah. Lah lo mangane piye jarno ngono? Sing wong nafkah sapa? Turu ki apik. Yo, lah sing wedok ra yo.
Ramban-ramban, lu telo, cengeh-cengeh, dikletusi. Wow, peloro weteng. Ora apa-apa nak wong sehat iku mangan apa wae iku ora ada. Ora apa-apa ya, tetep sehat ya, enak nikmat. Masalah wong turu, masalah wong turu kenapa aku ngomong gak apa-apa. Nah wong turu ku gak apa-apa, misalnya nak turu ku ninggal maksiat. Nak turu terus gak maksiat. Orang rasani wong, kaya kowe iku ngene kan rasani wong. Yo. Yo kadang kolah aku rasani wong. Wong tak biasane ndak balik tak rasani. Turu berarti kan ora maling. Ora didik. Iya. Apa ngopi mergo ada duit to ngono omah. Bener ora? Iya ora? Iya. Ora didik ngono ya. Terus sing susah ngene, susah. Wong nak turu iku ana dua kemungkinan. Piye? Ya aku mah siji ning ngono. Siji. Heeh. Menghindari masyarakat, menghindari maksiat mah ya. Turu luru impen luru nomor nalo wis. Iya. Mau turu-turu mandek maniate emang piye ngono lho maksudnya. Kowe turu wae kule ndek turu, golek nomor lah ku sing salah. Tapi kadang wong yo ngono kuwi. Ngono kuwi. Heeh. Ya wis ora apa-apa ya. Oh ya gak nyekel duit, rasa nombok. Iya. Ono papan ora ono diluru. Lah iya, luru-luru ada bubu. Wes aku tak kandhanane ben Roman aku tak kandhanane, Yurasini tak kandhanane. Ben gak mare tukar. Oh, dadi bolo dulu dak nyandani sing apik ah, wis ngono wae. Masalah iki rasa dipikir nemen-nemen. Iya. Wes tak ngono tak kandhanane. Aku ndak yen nah. Omong rek. Ngono iso ngono kuwi asline niku karepmu dhewe ta piye lho omongan ngono kuwi? Asline titisane sapa? Aku ya tak di prewangan. Nak masalah prewangan kuwi yo piye ya aku ki di prewangan iku prewangan umumnya kita nyeloro kidul lho. Tapi jujur ya. Prewanganku dhewe nyeloro kidul. Sopo? Iku jenenge mungkin dhewe nyeloro kidul jek waris lho lah. Sopo iku? Nyeloro nemen. Oh lah ngomong adek kok nemen.